Abang kok saiki madhep terus to? Aku tak bawa ning bawaku tak jikok saka Al-Qur'an ya. Surat Nahl. Waduh. Kaget kok. Bapaknya tenan apa ora ya. Ma indakum yang padu wa ma indallahi bakin. Barang kang sumanding sira kabeh langgeng ning barang kang sumanding ngesani Gusti Allah ki langgeng abadi selamanya. Iki ngene blok 6. Radar ini. Dirungokke tenan iki bape jikok kok lakoran. Kuwi tintingane bakul es to. Wis dadi kodrat ilahi. Wis dadi kodrat ilahi. Kang cinipta aneng donya owaging sir saben dina sing langgeng ya Nurana donya ki sing langgeng ora ana mulane jo busung dodo lho gandeng barang ning donya ki ora ning sing langgeng mula ora kening sombong. Setiap sesuatu yang ada di dunia itu selalu berubah. Ngoten Mas Budi? Jenengan pentin contone nggih pira? Mang pirsani songo jenika. Karya niku. Karya. Nggih mben Mas. Sakniki ra rada bagus to? Nggih to? Rada nyakrak sithik to? Ya ayo to sakniki. Dek mben iki cilikane wis itong. Kayak rambutnya keriting niku. Wah wis anggere nganti katokan gor kewar-kewer. Nah sakniki ketok bagus niku. Kok owang-owang donya. Ning yo ora entuk sombong. Mula ora entuk sombong kuwi contone iku wah gingsir ngono. Kang sumanding mring yang agung Nora owalanggeng mula lho. Barang kang sumanding ngesling Gusti Allah ki langgeng abadi selamanya. Contone swarga karo neraka. Kok ora ngoten Mas Budi nggih? Angger manuk Mas Budi aman. Aku ngeriro wong sarungan cecisan iki wis. Pak Ustad. Kok enten mau. Yo, salah gambe sing penting belok 6. Angenteni mau. Aku nganteni tekamu. Ya. Sopo weke sopo lawung kowe sing ora marah iya nya Mbak sawangan ngalor kimase loro iki lho wah udut nganggo pipa sak loro iki udut nganggo pita kate wah iki ta wong loro sodul ning iki ketok pipane larang tak delokke tok lho pipa iki ngene iki ya
Ora karo Gunake karya. rasa enak. Kowe iki gawe pipo kok anggo wit munggur. Kowe iki pipo ngene iki dadi rasane iki rasa enak. Wit munggur tok karo karya kuwi. Oh, raga sithik ya. Masane cak kok ora jelas. Ya ketok lah ngono. Kok wit munggur Lho malah bapak iki nganggo balung pitik. Ki prendapan ki grup prendapan sak apa ki kon. Tarik prendapan sak apa wae ku diaturake. Kok penak-penak ae. Nah, ngono. Kaya ning desa iki ora apa. Yo. Geledah. Yo, yo. Yo, yo. Aku, Ma. Sapa yo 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 ba yo ba halo halo he ya ba yo ba sapa lawang kowe sing ora marahin ya ya halo Jarene wong udut ki ning nganggo pipa jarene ora ngantuk. Kok kowe juru ngapa-ngopo ngapa-ngopo. Kok kowe juru ngapa-ngopo ngapa-ngopo. Kaya ngantuk. Ora ngantuk. Buluken mau tak sawang kok ngapa-ngopo ngapa terus. Angop ya mergo. Mergo lagune Jawa. Men sedep ora ngantuk. Kaya ndandut ora ngantuk. Aku lha ya wis mlaku nek kuali aku. Kudune paling sing ra ngantuk. Ah wis hati-hati ya ki kudu hati-hati kok masane kualik. Ya. Yo. Kledang, kledang. Yo. Yo, yo. Yo, yo. Aku. Yo. Matuse Sampun iki sah. bener ora lagune. Niki lagune ta, Pak Dik? Oh bener.